Aku ki bukane nyileke bandane keluargane Dian lo ya. Cetha kecilik Dian yo ditinggal minggat karo bapakne. Ibune wae duwe sawah yo ora sepiro. Mulakno dheweke rampung SMA langsung kerja, ora kuliah. Nembe kerja, motor anyar, HP anyar, ya toh? Dek kuwi larang-larang lho ya. Kaya aku ora ngerti merek wae. Aku ki bukane nyilike bandane keluargane Dian lho ya, Cetha kecile Dian ki ditinggal minggat karo bapakne ya. Ibune wis duwe sawah ya ora sepiro. Mulane rampung SMA dheweke ora kuliah. Nembe nyambut gawe, handphone anyar, motor anyar. Ora? Iya. Kayak kuwi ki duwe ngendi coba? Kayak larang-larang kabeh lho kuwi kaya aku ora ngerti merek wae.